Sugeng rawuh wonten ing Gedung Auditrap Semarang. Auditrap menika bangunan sejarah ingkang dumunung wonten ing margi Taman Sri Gunting nomor 3B, kawasan Kota Lama, Semarang. Bangunan menika wiwitanipun kawangun ing taun 1678 minangka papan panggonanipun bakul Walanda ingkang kawastanan Pieter van Oudtshoorn. Lajeng ing taun 1839 dipun ginakaken dening pamarentah India Walanda minangka gudang cengkeh, rempah-rempah saha gambir. Auditrap kagungan gaya arsitektur khas Walanda ingkang taksih dipun lestarekaken dumugi sakmenika. Bangunan kasebut dumadi saka kalih jubin kanthi gendheng ingkang curam. Jubin inggil menika saged dipun gayuh saka teras ngandhap mawi tangga spiral wesi abad kaping 19. Ing jubin inggil bangunan kasebut ugi wonten balkon utawi loteng ingkang madhep margi. Sabadanipun Indonesia mardika, Auditrap dipun ginakaken minangka kantor pos, bank, lan sekolah. Nanging dangu-dangu bangunan menika risak lan mangkrak. Wiwit taun 2011 pandharbenipun gedung Auditrap sampun kapundhut alih dening Pemkot Semarang lan sakmenika gedung Auditrap dipun ginakaken minangka klinik pengawasan gedung Kota Lama. Uga maneka acara Pemkot Semarang. Wonten sajroning bangunan, pengunjung saged hamirsani penyawanganipun kitha Semarang ingkang endah. Gedung Auditrap Semarang menika minangka salah sawijining bukti wontenipun bangunan-bangunan warisaning Walanda ing Indonesia. Kanthi arsitektur kang unik lan sugih sejarahipun, Gedung Auditrap Semarang dados daya tarik maring para wisatawan ingkang kapengin mangertosi langkung kathah babagan sejarah lan budaya kita Semarang. Matur nuwun sampun hamirsani lan sugeng kapanggih wonten kita Semarang.